Tak rewangi mangkat-mangkat tok yo. Bayaranku yo dite sak mono-mono ya, Bu. Aku ki nganu ya, penasaran jane iki. Penasaran apa? Lah, ini wis nganti peteng kok. Bapak ki ralek bali-bali ki. Bali jam piro iki lek kerja ki? Ralek bali-bali. Lah wis wengi tenan iki. Kok ralek bali-bali ki ngapa to, Pak? Kita iki dina Minggu kudune iki prei yo menyang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, wis balik, Pak. Heeh, Bu. Kudanan, Pak? Iki mau nang desa kono. Nang desa kono iki udan terus. Masan ketu kene iki ora. Untung aku nganggo mantel. Ming kritik ket mau ki ora terus. Nek mantel ya kaya wong kecemplung got nah. Ya sik tak gaweke wedang teh. Ya. Ditunggu sik ya. Heeh. Gawean ora rampung-rampung ya ngono wae ternyata ya. Gak saiki apa-apa do mundak nah. Jan angger lebaran tahun baru wis apa do mundak. Pak wis dadi teh. Oh wis, Bu. Wis. Ya. Ki anget. Heeh. Tak dingin iki ndak? Nek ngene. Nggo tombo ngelak. Enak iki mau kademen ya. Terus polar. Mau terus banget kok. Makanya gumen kok kene mengono ngene. Tak rewangi mangkat-mangkat tok yo. Bayaranku yo dite sak mono-mono ya, Bu. Aku ki nganu ya, penasaran jane iki. Penasaran apa? Udah ngomong-ngomong kan lho. Kowe ki anggar mangkat buat gawe terus ki golek duit gede apa? What? Aku jadi penasaran kok. Aku proces itu gedene sak men iki rong tau weruh ukuran duit gede sak piro ukuran iki. Ukurane ya sak mono-mono. Nak mangkat ngene iki terus ya mung jumlahe akeh, pengen tok duit akeh. Oh, alah, Pak. Iki maksudnya iki nganu. Apa duit gede iki ora kok ukurane sing gede. Lah piye? Ning jumlahe mung 1000, 2000, 3000 ngono kuwi. Ning 50.000, 100.000 ngono kuwi lho maksude iki. Ora kok ukurane sing gedene jumlahe. Walah. Sing gede sing akeh. Lah aku mau tak rewangi lembur-lembur mumpung ana gawean tak rewangi lembur-lembur engko jeragane langsung sore bayaran ngono langsung tok duit gede ngono lho dadi aku iroh duit sak piro. Kok ya aneh-aneh iki. Dadi mung jumlahe lho. Jumlahe oleh akeh ngono to. Pantes kok mau tak komplain kok mung sakmene ukurane. Ayo di mana? Aku tak komplain yo ora penak karo jeragane mosok komplain dikai ora trimo ndarane. Nek saiki mangkat ki terus labre kapan? Wah piye menah bacot mangkat ya minggu ngarep rene. Berarti sing minggu iki ra prei. Ora, kan dari penasaran gue mau anggar ketemu wong. Walah mbok ket wingi-wingi tekon aku son jawab, Pak. Tak rewangi mangkat tuh malah. Ternyata mau coba ayo. Jan. Ngerti prei mau kesel aku. Tak rewangi tuh bengi ya. Sesuk prei wae. Duh. Ya sesuk ndelok. Terus kata iya ora iso. Urung rampung kok.